potrei plesi. Ak na cetan boto cecengan. Iki ono satrio bagus. Kang lumawat ono satengae wonowoso. Sowoe. Yang sok. Itu mau paten calik prat. Walah tangan. Serawayan koyo manor. Ngendi gedong kosopo prajengko. Kowe jan guntur sepuro aku. Balik kowe sapa aku? Jagat ora ana papa. Amun sawiji panengahe Pandhawa. Satriyaning madu. Warjuna, ya Janaka, ya Dananjaya kang dadi kekasih. Yene matawamu luwih becik wis wingking papan kene. Satriya tak untal marang Gus. Watake satriya yen kudu mundur sapeceng. Dalah. Apa ora wedi karo palsane Rata Drawa? Sampai keparisaning tenawa bakal dan ribas ranting bersuku dan tingkas nganggur curi. Wah! Lemak-lemak ngapa-ngapai kuping. Ikat siap ngapai cumbir padamu. Ngapai-ngapai cumbir padamu. Thank you.
Thank you.
Sasono, Wis Prowo. Ngonten kawula bumi. Sareng Paman Aryo sing punya tahu foto enak nolih sisi. Wah, kuri ke. Tuh, tak tahu. Abad. Ngonten kawula sini. Arman galing kalpon yung siyong pawar koso. Tapos putika pul kawasanane pun. Anggen ciganti koto utuang teneng broco ngawar ko. Inggit, mal. Anggen kulo sowan wonton ing negari. Ngamarto poro Pandhawa Padewa sowan wonton ing tegal. Turu kasih terus. Lagi. Apakah ingkang samangking nongko kulong kang sampun rosul yai punto tiwa sakra nopo waten Prabu, siniwan Prabu punto tiwa meniko anyagai nopo ingkang gatos pangandiko paduko siniwan penai sampun sakra teges meniko kantun ngeran Nganti putra Aduka Unsur Pandhawa kasedhaken anggenipun lenggah ing samangke badhe wonten pirbagan antawisipun kula kaliyan Yai Puntadewa. Ngono iki onten. Yai Puntadewa. Nuwun kula katimbalan dawuh Bapak Prabu. Mesti dia pun tahu semangat dari kafe. Ganti. Dia pun tolong kadang-kadang muka kafe. Aturi atau lain kurus hidrogen. Leres menopoengkan dados pangan di kopat koko Prabu. Pulau sampun bolong ilik setiap pulau. Perkawis meniko kulo kalian poro katan Pandhawa sampun nyamak taaken nopo ingkang dados syarat sarananipun awujud kale kencana ingkang saka dumas meniko Bapak Prabu. Yo pancen wis dadi krenget ati kuyayi yen poprang Barata Yudha aja nganti kedaden awit mesake para kawula kang ora mangerteni perkarane samengko dadi kurbaning peperangan mulai kundwe krentek akal nyabarake perang kuwi mau nanging yo kuwi syarat saranane ali kencana saka dumas ing samengko kanggo sarasean yai opo siaji wis bisa nyembatani opo kain kati panyun nuwun inggih menapa ingkang dados kersa paduka sampun saged kula sembatani Bapa Prabu. Dursasana jauh mesti nerak yo jumbuh alawan tekan ah
Nggih, Prang Bharatayuda Jengganti kedaden toya. Nggih, ampun. Res antaraning Kurawa lan Pandhawa tetep dadi sedulur. Nggih, amin amin. Jengganti kedaden. Nggih, kukir. Semarupa Pati. Nggih, Bibi. Bibi rumangsa pungah dene jeneng Sira. Duweni setya kang becik. Jeneng sira bakal murungake Prang Bharatayuda. Rukuna lawan kadang-kadang Pandhawa jumbu. Duringkih dipun kados menapa Pandhawa menika tasih kadang-kadang kula. Pramila ing samangke Bibi kados paseksenipun. Ya ibun to, nuwun kula katimbalan kau, Koko Prabu. Seneng sirolan kadang-kadang kabeh, aja kesusu bali ana ing ngamarta mesanggrah ana ing Kurusetra. Sesuk letrek ing Surya bakal ana sarasyan ana ing bali kencana saka Dumas. Yen to bakal dak tetepake cabaring Bharatayuda yai. Kula namung mangestuaken menapa ingkang dados kawuh paduka Koko Prabu. Yen to kerangkul prayogane padha mesanggrah kabeh wis dak sawetake. Monggo bibi. Tenang. Tak disiwan.